Saya lama soalnya ya di Eropa masalahnya ya. Ya Mbak Rini, itu warga Ikaragil. Watu lintang apa watu kapur babakan seni ora maitu akeh sing kondang akeh sing misuwur asik cabut mas. Apa watu kapur Kapur mas. babakan seni ora maitu akeh sing kondang akeh sing misuwur Gunung Kidul. Di belakang sana.